ahli asli lagu leluhur turun napane wong iki cuma nang iki kabeh itu tutup halu panjenengan anaknya Nek sing watu budhek lho, Bang. Watu budhek tanggung. Oh, tanggung. Nah, iku watu budhek napa watu gudhek? Budhek. Gudhek. Oh. Nah, lek budhek iku Tulungagung. Oh, lha nggih. Sing jenengan Tulungagung. Iku Gunung Budhek. Oh, nggih. Gunung Budhek iku biyen sejarahé dadi waktu Eyang Joko Lelono iku mang Riyato dipengoki karo mae. Dipengoki ora semaur. Arek ganteng, gagah diceluki kupinge